wis ora mboten kados punapa. Ora dadi boyo pangapa. Wong tuwek ya ngene. Ha nggih menadyan to jenengan niku wis ndungkap yuswa ning natane nggih tesih nyes kok tenan estu niku. Orang aring kudu tansah eling marang kang peparing. Kapati amar sudi jelalah kok kliwat. Nggih. Lah iki ngene iki sangka ngengkele wong Ayo sakjane kok ora patut. Enek sing nom. dibungoki wis kengulonen. Pit nasu tapak degane kambil ijo bejane sing duwe bojo ning aja loro iki dirungokke kanca-kanca iki wah jan nggih saniki diwalik ayo degane kambil gedeng iya bejane sing lagi eling aja ora kena nyanding oh dadi nek eling ki ora oleh nyanding dadi nyandinge nek pas mendem ngono ya. Lah piye lho. Lah jerene ora nyanding nek pas eling ra kena nyanding kok, Dik.